Allahu Akbar. Ayo, warung-warung sing buka awan tutup. Bulan puasa kudu dihormati. Ora gelem tutup, tak bacuk bokonge sing dodol ke. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Allahu Akbar. Bleng. Kampleng. Apa Kang Warja? Aja melu-melu. Heh. Bleng. Apa mani kon? Ayo. Kon nginum ciu. Allahu Akbar. Tak bacuk. Ciu haram. Kowe cangkeme kon sing bener ngomongnya kowe dobol. Sing arane ciu kowe haram soten ari dinung combong. Angger ciu dikledak natok ya ora haram mo kunyuk kon. Tole kon tak kandhane kampleng. Kamu itu membawa bendera merah putih. Dengan sangat mudah kamu mengucapkan Allahu Akbar dengan membawa senjata. Padahal membawa senjata tanpa alasan kuwi kena undang-undang darurat, goblok. Tapi aku emosi, Allahu Akbar, warung-warung kudu tutup. Tutup matamu kuwi. Warung-warung ki men buka wae. Bulan puasa kudu dihormati. Bulan puasa itu rasa dihormati nganggo celurit wis terhormat wiwit Nabi Muhammad, goblok. Kae sing padha buka kae lagi loro rezeki. Kalau kamu menutup pintu dan menutup warung itu, kamu harus mengganti rezeki yang diperoleh hari itu oleh si pedagang warung itu. Kayak mikir. Mulane ayo do mendem, mulane nek wis mendem kaya ngene iki wis positif drinking jare parmane ana kuwi mangsane. Tapi agama orang ngoleh ki ngene ya Dik. Kowe iki lagi salah paham. Aja melu paham sing salah. Iki dudu negara Islam lho, iki negara Pancasila lho. Sing masing-masing agama dihormati kehidupannya di negeri ini. Dan itu ada undang-undangnya. Allahu Akbar. Goblok, Allahu Akbar iki aja nggo demo munyuk. Allahu Akbar iki nggo sembahyang karo nggo takbiran. Yen demo nganggone Allahu Akbar yang bingung Bapak Kapolda. Nah, yang bingung. Mau ikut Allahu Akbar dikira pendemo, mau enggak ikut nanti dibacok. Akhirnya ketika pendemo berteriak Allahu Akbar, polisi ini sami Allahu liman hamidah. Rakyate sing weruh sami Allahu liman hamidah, Rabbana walakal ham, mil usamawati wa milul ardi, wa min masyita min syai'in ba'du. Allahu Akbar. Kowe mendem kok. Lah, aku ki mendem teratur kok, Dik. Asu tenanan kowe rumah sana. Ya jangan ana kowe wis nggawa bendera merah putih. Aku ora trimo, rego saya mundhak, rego saya larang. Kuwi bahasane ora saya larang ning disesuaikan, goblok. Dongane ngene wae. Nek kowe wis cedhak karo Gusti Allah, perkara sandang pangan kowe wis ditanggung karo Gusti Allah Subhanahu wa taala. Iki mendem kok iso nyebut Allah fasih. Ditonton dhisik iki mantanmu rapi cek iki sawangan. Botole kosong, Kang. Kosong remangsamu. Lah kok kowe iso mendem? Aku ki ora susah ngombe ciyu, nembe weruh botole wis mendem aku.
soalnya pegawaian kumpul-kumpul ke botol iki tak kumpul-kumpul ke tak dol kiloan gue kayak mangan gue makannya anak bojoku dengan konsep kesederhanaan dengan suhud nasional sing didhawuhke presidennya kita Jokowi. Maksud presidennya wis kuro aking kaya ngono kok rakyatnya kaya mata buki kiri masamu apa aku oh jadi gue orang mendem loh tak kira gue ke mendem mula gue kini arep belajar agama aja mung nonton marang wujud tok paham jadi pilihan minyak kelapa cap babi apa minyak babi cap kelapa minyak kelapa cap babi minyak babi cap kelapa sing penting isine apa sambule oh iya iya sing penting buyo bayang, bulu druk, bu topengan, bu ketoprakan sing penting jerone ono la ilaha illallah Muhammad Rasulullah kuwi jenenge dakwah paham ngombe bro perkara rego larang ini ya ning bumi iki tanah iki dicetuskannya Pancasila. Yen kowe wis noblos partai wingi, wis percaya karo wakile, kuwi ana mufakat strip garis miring perwakilan. Dadi nek kowe wis makilke para anggota dewan perwakilan wayang, wis kowe aja cenang-nangan, bro. Aku dibayar 50 deh. Goblok. Terus aku saben sasi dijatah. Nah, kuwi dibayar sithik ning malah sing padha duweni kepentingan adu domba do gemuyu. Tancepke benderane nang kumpulan botol kono. Kok dikira bendera merah putih lambang minuman keras. Udu. Ancep ke, dihormati ya ngade acara ora iso melu upacara nggo upacara dhewe wae. Ibda binafsi, kita mulai dari diri kita sendiri. Jangan kita selalu menyalahkan orang lain. Puji Vivan. Aja keluwin mengko ora becik. Puji Vivan. Wes ngene wae. Kowe pasrah karo Gusti sing gawe jagat sing wis andum mangan mesti kowe bisa mangan. Wong Islam iki gampang, ora kuat mbayar zakat, wajibe dikeki zakat kok, Dik. Heeh, ya, Kang. Aku salah, ora salah, ning kleru dalane. Melu aku wae yo goleki botol yo. Kayak botol sing gepeng jenenge apa? Mbok, aku ora mudeng takon Pak Mantep kuwi, kok ndak ngerti kuwi. Jenenge Black Label. Saya iki titene wae. Ora presiden, ora gubernur, ora menteri, ora bupati, ora RT, ora RW, ora lurah. Sing arep ndandani karo sing arep ngrusak pemenang endi iki? Dititene wae iki. Wakul ja'al haq wa ja'al batil. Inal batila kana zahuqa. Allahumma amin. Yo. Ngiris sarta. Ya. Terpaksa, hidup botol ciuk.